Kentu, bangsat, opo dini warok siman. Iki aku teko kene ngenai kabar marang kowe kabeh. Ono ing alas bubuk ini, kowe tak wene ngerti. Mergo kanjenge bupati Dewa Ali minggalek kuwi, wis sak rembuk karo aku. Sing supaya den masih broto, arep dipacangake karo Dyahayu Minten. Nanging waktu dina iki malah dijugarake. Aku ora trimo. Merga aku ora trimo sing Minten dadi grahe wah. Aku ora trimo saiki kowe kabeh tak jak supaya gawe usah basi kadipaten galek ojo kesuwen inggal mangkat saiki ayo yo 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 yo. Hey.
esek esek Hei, gedung. Lih main joget sing apik dong. Ben rada kiya. Ora klemar-klemer, ora waluk manggon ala subuh-subuh liyah. Ana ro. Piye Pak Dolo? Ah, Pak Leci maneh malah ora patek tegas e. Lodo cilewat-cilew. Doh Mas Mira Pepucanku Sasatinten bisa lari sawer kungkang sirah jalmo songgo langit mungkin Tirto kilangatno tresno mami. Woi, kulang galong ki ngopo to? Kowe kok rada sajake rada buyar. Ini Adela. Aku kenengan kalau yumpuk. Oh ya, tak jadi itu sange kau aku kalau yumpuk ya. Eh, kentu. Bayumu cemplok wis tak pacang aku marang dan masih broto. Kowe golek wadon yo aku kang bakal ngerembok aku. Kowe ora susah gagas karo bayumu cemplok. Eh, adeh lo. Ampe yang ojo alang-alangi lo aku. Aku alang-alangi melompat, tetep kowe tak waneni Pak Dolo. Eh, kowe ora kena tak peringkake becik, kowe tak tamani pusaka samandiwa dadi apa lebur kan mau dadi. Thank you.
Oh ya. Kan Kadipaten Trenggalek kowe to. Apa iki tekan po di Ciman. Ayo wis tekan. Ayo romang le perang piye? Wah, sepeti antem-antem. Ayo. Sawo ora wani karo aku. Ola mak nantang-nantang pokone aku yo di ono. Ayo. Nganti lewati lewul lodong lepoti. Ah, ya ya ya. Ya.
pati opo. Nala tenang lepot ya pati alaya. Ayo report tekan kono ke. Wes ora karang-karuang putra jeneng galeke. Wah ayo. Podho sakti-sakti jare. Ya ya ya. Ya ya ya. Ya ya ya. Aku lepot deh, wah mati aku, lepot deh bocah.
Kawan disiapake kerik, pecok, lapitan, roti kowe. Udah dilengkapi ya tekal ing kadipaten galek ki lodo ado iki adiolo ya kudu siap. Ayo nek ora siap ya repot wong kowe wis tak jak aku kok sing ngejai rono alek guna seco kuwi nek ora maju ngarep ngrepoti engko sing bagian rembugan kowe ora semang rembugan tekan kono sing penting kadipaten galek digawe rusak ngono wong wis mirang aku wis persiapan werna-wernane ubo rampile arep nggo mantu siap kabeh ning sing ora dadi gumantung nalar ki padane den mase broto wis ora genah pisan dadi jengkele aku ya mergo iki ngrepoti wae iki wis to disiapake dijajal-jajal barang men ketoke sekti-sekti ya. Nah ora sekti ya itu kan galek repot. Ayo lo udah lepat kan. Es, ayo boleh mangkat. Sangunit, kumpli. Ceng lo udah luwet kita. Padahal aku tuh. Ketak cip, ketak galek lah ya. Kepenak, mayat. Hey.
bare pendong. Ora bare pendong repot. Oh ya, oh ya. Kepena ngasu-ngasu isa aduh iki. Iki isa aduh tekane Kadipaten Trenggalek iki ora cepak-cepak karo asu. Ayo ke asu-asu laras-laras. Nah, bangsat piye? Lek kono mang aku yo siap to, Bang. Ora siap yo jeneng ora batu persampean. Sampean ora yo serik le. Minten jur dadi ora genah kae to penggalihe kae. Oh iya. Nalon-nalon wae. Oke sarak cepak. Aja mati kawistara karo prajurit kalah. Oh iya. Klepoti ya Pak Dewala nek kala mati kawistara ya. Ayo ngrepoti kok kadenang kono malah dhewe iso kalah kok le perang. Ah Paling mana yang narik? Eh, surakarang karuan.